Mbak, kacang opo sing diimbu tahun-tahunan tapi ora tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Hah? Nek ngerti kacang opo jajal? Pertanyaan ini jurusanmu apa nih? Gak ngerti masamu aku. Hah? Kak kira orang ngerti. Jajal nek ngerti kacang opo? Ya kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog diimbu tahun-tahunan yo bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarene mau ngerti. Apa? Ya nek ngerti yo ndang dijawab toh. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono toh? Paling yo ngono. Gak kudu. Emangnya opo kacang sing diimbu tahun-tahunan ora tukul iku? Ganteng dhewe tapi kowe, ha? Ganteng dhewe kowe. Ya, dari makku lho, aku paling ganteng dhewe. Ora roh aku ki cek polos. Kowe muni polos, tek guyub pitik kae lho. Bocah lugu aku ki belum terjamah, aja diajari sing ora-ora. Lugu, tak itik ae lho. Jelas ra percaya aku. Anjay.